penamu ngopi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare? Sehat toh? Alhamdulillah. Mugi-mugi diparingi rezeki lancar, paring kesehatan. Balik neh karo Marco 89. Kegiatan yang panggal lurus ngene iki, Lis. Ngete video mini ini video keseharian. Kur ngopang-ngopi pemasukan ora. Panggah wong-wongane sing ngejaki kekek aku iki. Sampai saiki mati lon panggah kon baturi ngedit kae karo Usop kae. Pripun Mas Usop, kabare Mas Usop? Saya Mas. Alhamdulillah saya. Nik mau ngujukno apa Mas? Wah, kopi no Mas. Kopi napa mboten didamel kali yange Mas? Repot. Yo alah repot. Niki sinten Mas nggih? Toet. Nah. Kok Mas kalau yang putih Mas? Iki sing jenenge Mas Blantik official lho nang Facebook ya. Aja lali di like. Wong rada ngelu ya. Didelok wonge rada ngelu jarene. Mbuh ngelu ndase apa ngelu duwite? Ngelu dompete. Ngelu dompete. Oke. Ya sing ngene iki lho jariane. Iki kabeh tim Maheng Channel. Ya apa aja lali panggah di-subscribe channel Maheng Channel. Oke, bala. Ki madhep ning kowe to. Sampean Mas. Oh. Nek Ngoten. madhep ning kowe sing mburi lho, raimu nek ning ngarep anu. Lek madhep kula ngeten iki. Iki madhep aku lor. Nah, iki panggone posisi ning tunggangan lor, panggah. Tempat destinasi Paralayang, ngene Paralayang lho. Ono munggah rono Paralayang iki. Mungkin cukup segitu ae. Sak cukup sakmono ae ya vlog mini Ngono dari. madhep ning mahmu wae.